terus kula wani kali Ndoro Werkudara, terus kula Werkudara kali kula gelut rame banget, rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo napa niku. Terus Ndoro Werkudara melajar pesen Grab napa niku jenenge Ndoro Werkudara, terus bareng nganten terus kula medal Jawi ta. Medan Jawi terus mungso Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kali Petruk, terus kula melayu mriki niki ketemu sampean, terus kula omong lek kula omong klera-kleru ning bareng dicekeli rong kula terus bener kabeh critane ngono. Kowe doyak Werkudara arep digabake arep di kon dadi mantan. Truk. Akekmu gede. Nyelatak wong. Melayu truk. Heeh. Sing dadi masalah kowe, sing gawe masalah kowe. Ora urung kowe ya mlayu. Ndoro Werkudara bengok sora, "Betro Bagong aja mlayu." Melumpat banter jam banget. Kowe karo aku nek ora mlayu, wah modar tenan, Gong. Kono jaran maju. Engko nek aku maju sing kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mlemeh-mehmu menggok lho. Wis piye iki? Mongko Ndoro Janaka kae ketoke klemak-klemek. Kowe karo aku mlayu banter Ndoro Janaka njupuk jemparing. Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan. Cul jemparing kowe karo aku mlayu cengle mak zleb. Cenglemu ya mak zleb. Didudut ora? Ora. Mati ngletak ning dalan ae. Ngedeni truk mulane sok nek ora sok sembrono nek karo Ndoro ora sok wani saiki kahanane kaya ngene iki nek kowe karo aku ora mlayu mat wadul karo bapak ora rampung-rampung lakone yo gak wis digelak lakone mlayu yo kaya pak ketiwasan pak ketiwa Gong wis pamit bojomu lho. Wes mau neng pamitku ya kunjur. Iki ketoke dhewe ora pulang, Tru. Ndoro Baladewa. Heeh. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina Ndana ketemu Ndoro Werkudara. Ki ngumpet, Tru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndoro Werkudara. Sepame. Kulo mantun kali Ndoro Werkudara kulo kan mau menuju lantaran Petruk kandung bol penenggolan dia semua tak nare aku ingat di tenan karena ini gembrol bias malam bunga bunga kita rencana ngono kui kok rencana jenggol mau melocot gora nono mau diurat di bobi itu gila tenan ya diwangsuli bae Petro. Muni yo. Mumpung arep mati, mati matamu kira. Wonten dawuh. Ngopo mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nek kowe muni non ki Ndoro Baladewa saya sero. Ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu-mlayu? Langsung krungu wae. Lah wong ora cethok langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kantong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Nun. Ngopo mlayu? Kanjani ora nganggo nun. Aku ki tratapan. Nyoko sing arepnya. Gau. Oh, payah ora senengane. Bagong. Nggih. Sing ganti Petruk. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe.
Ngopo melayu-melayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu. Nomor niku onanu, onanu piye? Kowe iki mau ngeleke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Ke omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih napa sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Wastra melu kabeh. Kongkon karo Semar. Kongkon karo Semar. Napa napa dikongkon karo Semar mergo Semar niku kerawan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna, Ndara Kresna. Ndara Kresna niku ngendika? Nek Werkudara kare Janaka teng negara Ngastina suwita kalih begawan sapa terus? Dewa Dewa Buddha, Dewa Buddha. Lah kula kalih Petra dikongkon teng pojok beteng. Ngastina, Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya napa niku Mboyong Dewi Sri. Ngopo Mboyong Dewi Sri ngopo? Trau, aku ki bingung. Mulane nek wong kok josok ngece karo wong, wong bingung iki omongane anget to. Heeh. Mboyong kare sinten niku? Werkudara kare Janaka amargo, amargo. Amargo. Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku? Pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, sik, ditoto napase. Ditoto napase. Ayo, nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat jangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Empon, wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu nang Ngastina kon mboyong Werkudara karo Janaka. Kon nggawa bali neng Padmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok ngene. Ku kleru-kleru, kleru-kleru. Nggawa bali teng ngendi to? Ngamarta, Ngamarta. Mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke festival layang-layang. Mergo ngono. Napa niku? Mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke Bratayuda Jaya Binangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju. Kula paduane Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus kula Kudara kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo napa niku? Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Napa niku? Napa niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng nganten terus terus kula medal Jawi ta. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk. Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong. Lek kula omong klera-kleru. Ning bareng dicekeli rong kula terus bener kabeh. Critane ngono. Nggih. Kowe doyak Werkudara arep dikabake. Arep di kon dadi manten. Truk. Akekmu iki gedhe. Nyelathak wong. Arep dikabake. Ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi armentala karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditong. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka Mentala arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule kebalik kalare si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara Mentala tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilake, bolo dewa ora nila, bolo dewa bakal nglabuhi karo kowe. Nang. Keserone. Salone geber. Salone geber, Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awak dhewe terus awak dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon.
kowe arep tak ewangi. Carane? Kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi anu sinuwun. Mati tenan. Anrika gagah pideksa godhek wasi mbar jojo. Kula meng cilik nang hidak sudukku Pancanaka modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kiai Alugoro. Sesung jumengglo. Udu alu nggo ngundasmu ki piye? Gong. Iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke terus. Iya, iya. Sesuk wis ora nang jaba e. Ha iya. Nang jero bahaya e. Nek dites. Ha iya. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggolo. Terus? Majuwo. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggolo ora mundur. Aja dutang Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna Kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Bok. Jare Alugoro kok linggis? Linggis dengkul mlocot. Iki sing ana sepete iki bar go nyelumbat ya. Menangi iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Wis kono gawanen, nggih. Eling-eling gawa pusaka iki nyembah ping telu. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Eh, ngawur. Kuwi kiwa. Aku klinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Hmm. Jenes gong ora. Kawyo-kawyo ngono. Eh, ngampel. Yo, maju. Awas rata jawara timbang ing pojok. Eh, Werkudara. Janaka. Ngerti yo, iki nata mandura Prabu Baladewa. Lali ya. Lali dengkulmu ora. Wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku mirang-mirangke. Nggih. Minggir terus malah nyunyuk. Yo yo. Ya aku wis gawa ngene iki terus pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyuk kok. Wis maju. Ayo. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menuh carantanan. Nah wis ngene iki. Pan ketoke kurang srek e. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa yo. Ora sah. Ora sah. Eh, men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan. Lha niku yo nggawa sandangan. Ya coba kaya ngopo? Nang amun ampun nesu lho. Ora. Mungkin nak persis nesu. Wah, dua pure. Bagus aku warung kok persis-persis. Baneng ndo nganggo sandangan. Mang delok ke. Nek ora nganggo ndak ora apa. Sri Baladewa Narpati. Tuwin Nareswara Kresna Kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang buku dong yo. Hai sasae wong. Eh, gileleng kowe. Maju kono. Awo, Srarata Jamrata mbangi padha kono. Panas maning jajal setan bangun iblis lan menungsa jajal. Panjal maning menungsa kepencikan iblis, iblis kepencikan menungsa. Eh, Werkudara Janaka wani karo pun kerangkang. Pun kakang, maupun kakang. Kalau kau tinjau ngeliat kena kiai Alugoro orang ini. Hei, ayo. Nonton macam-macam, macam-macam ini. Hingga macam-macam ini. Binatang ditagih kowe iki ora nyaur-nyaur. Anu sorantaran marang main jajalanan. Janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong ramono kowe karepe piye? Ayo. Lha nomor panu kanthi nek kumpul contoh mantra Prabu lho Dewa. Noto mantra Prabu lho Dewa. Warga sore iki. Iya iki. Iki Kiai Alugoro.
Iki Kyai Alugoro, tamake gunung jugro sekoro iso asan, tamake ketel entek segane. Wah, piye? Kaya aja ngina. Dapure Bagong. Bagong dengkulmu mlacet. Nata Mandura Prabu Baladewa bojone Erawati. Padange, kowe iki kowe. Wah, iso nggawa Alugoro tenanan. Wah, padange pring petoke saiki pirang-pirang kok. Apa meneh ning Alugoro? Ayo, kangkon mati tenan aku. Tinjo ngakhiran nyawamu. Ngopo? Anu yang teman cepet jeron. Terus? Langsung jabut. Niki lho, tangga nusuk warku jara. Endo majlep. Jeruh banget. Mulai sesuk menengku rasa sok aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono? Anu yang kadang mingklik-mingklik dah sih. Apa, mekutannya ini mingklik-mingklik. Rapat jake mulu. Eh, dan iki nyangkut watu kowe. Iki pusakaku dhewe ngene ora. Ambil. Yo. Kok njuk cremut lan jileh. Ala karo kancae dhewe. Kaya karo sapa. Ayo, janakane ora ngetol kan ayo. Ora panglingi kaya pusaka Alugoro kagunganing Kakang Prabu. Nggih. Kotok gawa. Mau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk. Nggih. Kene tak gawane. Nggih. Nyonya tampanana. Nya. Wong edan menehi kok dinyunyukke. Wis sing nyunyukke sapa ana niku pasrah kok, nggih. Ajeng mangbeta mangkondurke Prabu Baladewa mangkondurke mboten apa-apa. Nggih, mang tampani. Nggih. Nek kena mbebayani ora apa-apa. Mboten apa-apa. Yen ngono cetha lamun kowe Prabu Mandraguna ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan bendara mayu tamakno sampean mentolo matane kula kok kula ora mentolo matane sampean iki nggo abrak apa sampean. Yo. Dora werku Dora Ndara Janaka pun melajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo, tipe padha-padha. Iki piye iki? Lho, alengga. Lah ya kene. Ngono nang balekke yo ora sembrono lho, Gong. Kowe ora edan ya? Iki lho, ayo iso kene tak iki pucuke madhep rene pucuke. Mbah we, ayo. Kene cedake dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, diwale. Nah, ngono ora. Eh. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Ini karo bendoro kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ayo. Paham? Heeh. Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk.
malah sak temennya aku bakal budal marang negara Jorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yen ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Jorowati uga suwung, nggih. Lah terus dina samangka ayub sowan ngersaning bapakmu perkara iki tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu iso gawe pangreka daya nyingkirke pendhita. Ingkang mampu Kresna. Oh nggih, ngestaken dhe monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Petruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Set pindo kombang, pindo kombang angat caping matu sari neng tawang, susu angin ngenting gone. Oh, Raden Janaka piye? Penemban, sewu-sewu kalepatan ibu ninggang putra kadah wadono, nadyan dino kananku lumbutan badhe sila. Nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Petruk menapa dene Bagong. Lho, sapa sing wani mbelani kan Petruk lan Bagong? Ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kogel kagelan manahipun. Satemah mbantu dhateng Petruk kelawan Bagong. Sak banjure ngliga Kyai Alugoro wekasan kula kalian Kakang Mas Jodipati kepelajar. Oh, lah dalah. Dadak mindu gawe Janaka, Janaka ya wis. Yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajiban kowe. Ayo kowe tutuwun tindak ing bapa Begawan Dewa Budha. Tindak dateng budi. Ora usah takon watone kowe manut karo laku jantraku Janaka. Kupa sayang
Semari koten prayitno semuriris semuriris iko balik blegek kekukek sadulita mel mel sinuwun mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk ndara yo Kakang Semar ndak tumbo orang liwat tibos podo-podo rawuh sampeyan sareng kali anak kula Petruk kali Bagong niki enten apa enggang sekawit sinuwun Darawati rawuh teng Karang Kadempel tumunten dawuh kaliyan kula supados mboyong dateng Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka ing sawetawis nilar kewajibaning kasatriyan lenggah wonten negari Ngastina. Kabar niku ampancen kepara nyata napa namung kabar ingkang kandhek wonten ing pekabaran boten kababar dados kasunyatan Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh pancen kepara nyata. Malah aku ingkang mbuktekake dhewe yen to Werkudara lan Arjuna dina samengko suwita marang sawijining pandhita anyar katon kemapan negara Ngastina ing peparap Begawan Dewa Buddha. Mongko barang nalika semono tak nyatakake ana negara Ngastina. Petruk karo Bagong mbok menawa uga wis ngerti. Lan Petruk karo Bagong wis ngerteni apa to pengajaping Dewa Buddha ing kepengin murungake Bratayuda jaya binangun. Mongko urunging Bratayuda mau dadak sarana reruba pepanggil ya kuwi patine pamonging Pandhawa ya kuwi Kakang Semar angka loro sedane Kyai Prabu Ndarawati. Mula tumuli aku ninggal praja ing Ngastina. Ora nyaruji kanan kekarepaning Begawan Dewa Buddha. Nganti ana ing tengah dalan aku karo Petruk karo Bagong dioyak-oyak karo Werkudara karo Janaka. Tumuli aku ngrewangi karo Petruk karo Bagong wekasan Arjuna lan Werkudara mundur saka ing pabaratan. Lan Petruk Bagong tak kanthi sowan ana ing Karang Kadempel. Saka pangiraku Werkudara lan Janaka dina samangka pancen wis keblinger nalare. Pancen wis digawe lali karo Dewa Buddha sabab mentala karo Petruk karo Bagong nganti bakal mateni karo pono kawane dhewe. Kaya ngono kuwi apa ora jeneng wong keblinger nalare Kakang Nayandaka. Semare koten prayitna samure seko bali om titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dados napa sing dikendhikake sinuwun Kresna pancen kepara nyata. Mula Kang Soko kuwi aku nyuwun karan Kakang Nayandaka aja kendel wae ning enggal budidaya supaya kabeh bali bali marang kahanan ingkang saknyatane tegese Pandhawa tetep komplit lima cacahing negara Ngamarta dene Kurawa tetep ngapan ana ing negara Ngastina. Lan kodrating jagat kudu klakon merga tumrap Baladewa Bratayuda kuwi dudu perang ampe awur-awur nanging perang kang mawa tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sapa sing nalika semana darbe sumpah ing kono bakal luar punagining Kakang Semar. Nggih. Nang kula nyuwun sampeyan ya melu-melu perkara niki. Tegese piye? Kula tak lunga sedhela. Karang Kadempel mang tenggo nggih. Sinuwun. Lho. Malah aku tokon tunggu omah ki piye? Niki pancen syaraté kudu ngono. Mengke ndak bocah-bocah kula niku pating gedabi ora karo-karuan. Kula titip sedhela mawon. Kula tak ngatas langsung Mahardika ngrat niki lakone niki enten apa niku? Semare koden prayitna semuriris. Oh.
gawa plinteng lo tak plinteng. Aming mabure kok pamer dadak entak guntak. Kaya gek plas ngono ngapa ta? Ya ciri kasih Semar iki nek ngopo-ngopo mesti joget kok. Ambles bumi yo joget, mabur yo joget, ngetokke nek panjen bapak iki duwe keluwian. Nolo Gareng dalem. Welinge bapakmu aku kok nunggu karang kadempel. Angge po ditenggo. Yo, kaya aja lunga, kaya aja adoh lawan aku. Mbok menawa ana tekaning Kurawa lan utusaning dengan Dewa Budha. Ubayane aja bali jani. Oh nggih, ngestaken dawuh ditenggo teng mriki mawon diatur ya. Petro aja lunga, mboten. Bagong ya aja lunga. Kula tak teng Indomaret sedilan. Arep ngopo kuwi alasane kok kaya ana-ana. Tukeran jenggot. Aku iki gumun karo kowe lho. Wong ket mau ya ora ngrasani an ngerok jenggot kok tuku kerokan jenggot iki arep ngopo? Mbangane ora omong. Wis nang omah wae. Nggih. Gawe wedang ning. Ah iya. Kersane pripun? Napa teh? Kipo? Kopi. Kopi. Napa dicampuri susu sithik? Ora, aku kulinane banyu sendang. Waduh, angel golek-golekane, Truk. Guys, kono digawe goleke banyu sendang, kono gong golek godhong lumbu kono, golek banyu sendang. Ratu kok ngombe godhong lumbu karepmu nggih. Lah biasane kula sok ngoten. Wis ora sakakan gelem go ngaso teng. Yo, manut karo bapakmu nunggu karang kadempel pitul nggih, monggo kula dheraken. Sri Pala Dewa Narpati tuwin aras. Yeah.
niat langan ning kalang kewana klar pandan muncar dinon ler kekonang surang sorot ikan padang om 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 mas tumomo sidam sekaring bawono langgeng ora pangling ingkang suwanono ing kayuwangan ngundaran dirbawono iki kaya kresna sukma wicara padha rajo sak prapto kitung nggir narayana niki pukulun tansah pinangan ing kawidadan niring sambi kala suwanipun ingkang wayahipun kresna kepareng kula ngaturaken sembah semungkem ing pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka pukulun ya kresna ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lontu prapo marang jeneng kita kulup Narayana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning ngasantosan pukulun darbe wigati ingkang pun api dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan moro diage matur marang panjenengane ulun Narayana do pukulun semban kula kekilapan menapa paduka ingkang saged ngawuringane dhateng mubah musi ing para titah nanging sabab menapa dene paduka andangu dateng suwanipun ingkang wayah ing Dwarawati babakan sedyanipun ingkang wayah pun Narayana Kresna nadyan dikaya ngapa ulun nyuwun prisa sarta ulun takon nglawan jeneng kulup Narayana wajibe kita munjuk atur kelan panjenengan ulun sewu tadah wadana pukulun suwan kula ngarsa paduka ingkang adi pukulun sejatosipun namung badhe nanjihaken dhateng lampahan ingkang dumados wonten ing jagat ingkang ngembet kalian kawontenanipun kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara anginipun kerem suwita dhateng satunggiling Brahmana anyar katon ngemapan wonten negari Ngastina dupa kulun menawi ngantos kateman mekaten lajeng menapa mboten sami kemawon ngliwing semi dhateng para Jawata ing sampun ngodrataken inggih menika wujudipun perang ageng Brata Yuda Jaya Binangun mongko kodrating Jawata menika boten saged dipun busek malih duwen boten saged dipun nicali kedah kelampah menawi ngantos kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak Werkudara menapa dene Janaka boten purun kondur wonten ing Madukara menapa dene wonten ing Jodipati ing ateges nilar dhateng kewajibaning kasatriyan ing mekaten sak mangke ateges kadang kula badhe nampi welak ing Jawata krana wantun andombani dhateng tingkah lampahipun satunggiling Brahmana ingkang wantun badhe murungaken Brata Yuda Jaya Binangun pukulun Kresna nggih wonten dawuh apa to sababe dene ati kita darbe rasa kawatir apa to sababe dene ati kita darbe rasa ora percaya kelawan para Jawata ngerti yo apa ing wis ginaris dening para dewa sayekti bakal kelakon nadyan to akeh ingkang padha kepingin gawe srana nerak kelawan kodrating jagat parandene kabeh mau ora bakal bisa kelakon kaya ingkang dumadya ning negara Ngastina ana saweneng brahmana ing aran dewa Buddha ing nalika semana wani bakal murungake perang gedhe Brata Yuda Jaya Binangun sayekti kabeh ing dumadya ning praja Ngastina mau mung dadi pacoban tumraping para Pandhawa lan Kurawa pacoban tumraping wayah-wayah ulun kaya ngapa nggone darbe niat nglakoni perang gedhe Brata Yuda Jaya Binangun mula kang saha kuwi Kresna iki dadi kewajiban kita nggon kita kudu bisa gawe padhang tumraping negara Ngastina lan para Pandhawa kudu jangkep lima ana ing negara Ngamarta lajeng kepareng Paduka ulun paringi kekuatan ingkang winastan kanugrahan ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman apa to sababe sinebut wahyu katentreman sebab tentrem lan nurani jagat iki gumantung marang jeneng sira ing wis katetepake titi sing Wisnu Anjali Narayana gunjang ganjing lamit lap-lap katon lir kencang ing risang mawe gandrung mekaten pukulun ya mongso boronggon kita gawe srana supaya Werkudara Janaka bali marang kewajibane
bali marang kasatriyane. Kita ulun tundung bali marang Marcapada. Mung kita ingkang kudu bisa gawe padhang jagat saisine. Nyuwun pangestu Bu Kulun, kebat kita tampane wujuding wahyu katentreman Narayana. Kang samar pamoring sukma sinukmaya. Seko balik titiyoni kondoyoni trisonyo purnomo sasi ing sinuwun Darawati Kakang Semar engge lah kok dadi Kakang Nayantaka nusul kelawan aku saya rungsit lan saya rumpil lakoning jagat ora sronto manah kula tumuli niat kula ajeng sowan Sang Asih Prana. Lah kok sampean malah enten mriki. Aku wis nembe wae sowan kan Sang Hyang Bathara Wenang Kakang Semar. Entuk dawing Sang Hyang Asih Prana lamun nata Darawati ngemus pinaringan kanugrahan wayu katentreman. Kudu bisa gawe padhang jagat saisine. Utamaning Pandhawa lima kudu jangkep lima lan Kurawa kudu mapan negara Ngastina. Jumbuh lawan kodrating dewa kudu tetep lumaku Bratayuda aja nganti ana ingkang wani anduwa kodrating jagat. Kula mathuk, kula mathuk, kula cocok. Katon lir kincanging ngaris risang mawek gandrung sabaran katulu wukir moyak mayuk. Weh bapak kita kira nek lunga jebul metuk Ndara Kresna. Ayo ora metuk nolo garing lah pripun aku karo bapakmu ketemu ning Alamantara. Waduh antara kau dan aku lah selatak gundulmu lho. Seneng ae nek omong kok mesti mergo bapakmu bakal sowan Sang Asih Prana, aku saka sowan Sang Mahardika ngrat. Yai Prabu Kresna entuk apa? Yai Prabu Kresna entuk dawing Sang Hyang Bathara Wenang bab sing endi lan kepiye kudu iki ngatindakake. Koko Prabu rawuh wonten ing mriki mergo aku ora nyarujuki dewa budhong nek bakal murungake Bratayuda. Syaraté kudu nyedani Yai Prabu Kresna lan mateni Kakang Semar. Menika kula pikantuk kewajiban. Kewajiban apa? Kedah
damel srana supados werku Dara Janaka wangsul dhateng negari Ngamarta. Kurawa tetep wonten negari Hastina, Pandhawa tetep wonten negari Ngamarta. Tegesipun Bratayuda mboten badhe wonten ing Kengaru Biru Prabu. Ah, cocok aku matok aku. Matuk, ya kaya ngono kuwi sing karepake. Aja nganti kelakon ana wong kang murungake Bratayuda, mergo yen nganti Bratayuda iki mengko wurung tan wurunga Angkara Murka bakal drebolo ning jagat. Angkara murkane Kyai Prabu Duryudana lan Kurawa kuwi ora bakal ilang. Lamun ora bareng karo ingkang sinandangan tegese, angkara murkaning para Kurawa kuwi ora bisa ilang yen to Kurawa isih gumelar ning jagat. Kasinggihan mekaten. Namung kedah ngatos-atos jernyatanipun sak mangke Werkudara lan Arjuna. Sajaipun sampun malik paningalipun awit pangrika dayanipun Dewa Buddha. Wah, Kresna kakangku Semar. Piye, Reng? Apa? Dara Werkudara wis suarane sketo. Wah, Kresna kakangku kan diadepi. Diadepi Rasawati. Sapa sing arep ngaru biru uripe bapak? Kowe karo aku wajib mlejani. Ya, Gong, aku tak mlayu wae. Oh, setan. Ayo. Melajar upama okol tak adepi okol mesin ora bakal rampung Petruk. Nggih, okol niku diadepi akal, mesine kudu ngono lah. Nggih, terus lek ajeng adepi pripun? Werkudara kae aku apal pambegane Arjuna ya semono uga, mergo ngonku srawung karo Werkudara karo Janaka kuwi ora ming sedina rong dina nanging wis puluhan taun. Nggih, mula watake aku apal. Nggih, kula ya apal. Waktu dina iki arep tak goleke wong sing iso nandingi karo Werkudara karo Janaka. Wah. Niki mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ajeng manggoleke sinten sapa sing kira-kira iso nandingi kridane Ndara Werkudara karo Ndara Janaka? Menengo wae Petruk, nggih. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelap katon. Lirkin sanging risang mawe gandrung amun sembrono lho, Ndara. Amun sembrono panjenengan niku goleke mungsu ya sing babak tenan nek panjenengan goleke mungsu ora babak wah cilaka kedadeane. Nek ming ora iso nandingi ridane Ndara Werkudara Ndara Janaka niki mangke wah sedelohe mesti kalah terus. Kowe menengo dhisik. Iki aku ngene iki ngopo? Ambo ngerti? Aku topo. Wo. Ati wae omong. Topo to? Iya. Topo riku dudu. Topo riku boten saged empat mata. Tak totok gendulmu ora. Wis menengo wae. Tak goleke jago Petruk kowe lungguh mburiku. Nggih. Sinuwun Ndarawati nek mate kaji pameling wis ngeri. Kancane wis iki gak terus sisine. Pun gek diundang. Ben dijukukke dhisik. Ah nggih. Lho, topo kok omong? Lali aku. Lali ra. Mrene menengo wae Petruk. Nggih. Wonten timbalan wo. Dina samengko kok nganti enak-enak. Ora ngerti kahanan negara Ngamarta, luwe-luwe kahanan wong tuamu. Nggih.
wonten menapa? Mono to midhangetno. Wong tuamu werku Darapa dene wong tuamu Arjuna dina samengko Malik tinggal merga diblithok dening pandhita. Neneka ing jeneng Dewa Buddha. Mongko wis bakal tegal kalawan pakmu ing Dwarawati. Wis bakal mentolo karo Kakang Semar Badranaya. Pengajaping wong tuamu sakloron kuwi iso mateni Ratu Dwarawati, iso mateni Semar. Tegese dheweke bakal mulya ana negara Ngastina. Kaya ngono kuwi apa dianggep wong tuwa pantes dadi wong tuamu apa ora? Gayeng Ndara Werku Ndara musuh Ndara Garkaca Ndara Janaka musuh Ndara Angka Wijaya. Wah, sampean kuwi iso pinter. Kok iso ngerti mungsuhe sapa? Lah ya nek jeneng Ndara Werku Ndara musuh anake dhewe ya pekewo. Ndara Janaka musuh Ndara Angka Wijaya ya pekewo. Enak ngono lho rasane. Kok ora iso rasida omong, Go. Aku wis disaran nang ngeblak. Ora awakku. Isok ngono. Ayo gugup kok nganti copot jariku. Ah iso. Engko nek ngadeg ngati-ati lho, nek ngadeg ngati-ati lho. Dung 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 kowe ngadeg entuk dung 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 pletre ayo argogo aku gogo iwa ora wis anggrene Bagong ro Petruk wis ngar guyon kowe apiye nek ora entuk guyon Ponokawan ya Go mosok Ponokawan kon serius engko ya reneng wong seneng amrane kowe. Yo kae ndelok Ndara Garkaca musuh Ndara Werku Ndara Ndara Angka Wijaya musuh Ndara Janaka yo. Tiang gadut kaca tinon tinon mapakareka suta tekabira kresna Gatot ih kasinggihan Kanjeng Rama malangkring ning arepe wong tuwa ora ngaturake bekti lho nyun pamunten nulunjung boto tindahipun Kanjeng Rama badhe pinanggih kaliyan sinten golek iwak Mundurawati karo Semar merga dina iki aku duwe pengajap rukun karo Kurawa murungake Bratayuda Jaya Binangun sarate aku kudu mentolo gawe sirnane wakmu Ndarawati lan padine Semar. Wah Gatot hitungan pikiran tinimbangane ngorbanake nyawa pirang-pirang luwih becik ngorbanake nyawa loro ning bakal nyelametake nyawa pirang-pirang Gatot. Minggato aja melu-melu perkarane bapamu kowe tak dugangi sirahmu suwe-suwe pecah Kanjeng Ibun kula pecah mboten mlopo-mlopo nanging pengajaping manah kula saged ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula ingkang kula ajeni eman sanget Rama Kiai badhe mentolo dhateng Kanjeng Kuwo ing Ndarawati tuwin Kang Kiai Semar Badranaya alung Gatut kaca kemawon ingkang dipun perjaya. Wah aja ngeyel kowe aja ngelek Rama Kiai ingkang sampun ngantos gugu karepipun piyambak kowe minggato mboten badhe kula kisah kowe minggato kula mboten badhe kisah. Ada pesan tilut opo Petruk sampeyan ampun meneng mawon
Kang Pandrawati dawuh karo Klo Petruk kae garuk kanca Kandaruna, aja kon meneng wae. Aku wedi kualat. Weh, mboten nika bapake Pakartine elek kok. Nek bapake Pakartine apik panjenengan wantun niku kualat. Ning gandeng lagi Pakartine elek diwaneni anak ngemut karo wong tuwa niku mboten napa-napa. Aku ora bakal mentolo. Gotong mawon go munggah nganti sing unen ra beres. Yo. Didunke mboten badhe kula handhawaken. Tetep wonten nginggil kemawon. Wah, aku merem. Dhuwur banget. Wah, Gatot sampun kajengipun ngaten kemawon. Dipunutus dening Kanjeng Pandrawati. Kanjeng Rama supados kundur wonten Madukara. Aku ora bakal bali marang Madukara. Papaning Janaka ora ning Madukara ning negara Ngastina. Manunggal karan Parasata Kurawa. Kowe bayi wingi sore ora usah melu-melu perkara iki. Kundur menapa mboten? Yen aku ora gelem bali kepiye? Kula ingkang rudha paripeksa wani karo wong tuwa ingkang kula ajri menapanipun. Alung Abimanyu ora duwe wong tuwa yen to wong tuwa ora iso dielingake mongko mlaku ing dalaning kang kleru. Gura-guraban suaramu pecah sirahmu aku mentolo karo kowe. Monggo kula adosi Kanjeng Rama. Sing gedhe pangapuran yen to iki mau kabeh pancen niate kadang Mindrawati. Yen ora Abimanyu, yen ora Gatotkaca tangeh oning kengki bangarang kridane adiku sakloro. Inggih. Koko Prabu monggo kula dherekaken wonten negari Ngastina. Pamriye. Koko Prabu kedah dados sarana wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Ora kosek. Aku tak takon karo kowe Janaka. Biyen kowe tau tate rasan-rasan karo pun kakang. Si adi kuwi jejering satriya.
Mongko si Adi ora tau ninggal watak kasatria ning Arjuna. Si Adi tansah ngajab dumadining Bratayuda, si Adi tansah kepingin anggelak wanci nggege mangsa dumadining Bratayuda. Nanging sabab apa saiki lah kok dadi ana swijining pandhita? Mongko durung karuan bener lan nyatane pandhita mau tumuli gawe ukara bakal murungake Bratayuda lah kok si Adi jiwaning kasatrian murca tumuli saiki kaya dene wong wadon pinjungan kaya wedi weruh perang gedhe Bratayuda mongko kuwi durung kelakon. Tumuli si Adi banjur kepengin murungake Bratayuda srana si Adi malah mentala negakan pun Kakang. Terus gonku ketayalan sirah tak nggo sikil-sikil tak nggo sirah ing pengajap aku isih tansah caket kan para Pandhawa kuwi. Mbok anggap apa Janaka aku tak takon. Mbok anggap apa? Yang mancen kowe mentolo karo Nata Ndarawati, mbok ya wis biyen-biyen kowe ora usah srawung karo aku. Biyen-biyen kowe ngrepok pengen ngepek adikku, luwung adikku tak wenehake sibure srawa. Lah kok saiki kowe malah kaya mengkono arep mentolo karo aku? Mong perkara kowe ngeboti karo pendhita sing durung karuan nyatane. Nek upama kowe kelakon mateni karo aku, kowe mateni Kakang Semar Badranaya, tumuli Bratayuda tetep lakon. Pendhita mau mung pendhita Ngayawara coba. Apa kowe iso nguripke Nata Ndarawati? Kalepatan kula diagung pangaksami. Mboten nginten babar pisan. Bilih ngantos mekaten petangan paduka. Iki lagi wae sithik. Durung kabeh tak kandhakake upama kabeh tak kandhakake ngentok tinggal mau akeh banget Janaka siji jiwane kasatriyan, loro kewajibane kasatriyan, telu. Kowe miradati kodrating jagat. Mongko wong miradati kodrating jagat mono bakal gedhe dosane. Inggih. Bratayuda kuwi ora perang ngampyak awur-awur nanging kuwi perang mawa tatanan. Perang suci ing kudu digelar ning jagat merga jroning Bratayuda kuwi sapa sing nandurala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tandurane becik mesti uga bakal ngrembaka. Ing kono bakal katondo, wong utang bakal nyaur, wong nyilih mulihake luaring punake pirang-pirang sumpah bakal kas babar ning jroning Bratayuda Arjuna. Inggih. Werkudara Kakang Munjo Dipati tau tate ngucap sumpah. Pirang-pirang sumpah diucapake dening Werkudara. Mongko wong sumpah kuwi padha karo utang. Yen sumpahe ora klakon, sumpahe durung iso dileksanani ning jagat, tegese sesuk yen upama tekaning pati isih duwe utang. Wong duwe utang kuwi yen mapan ana ing tepet suci patine ora bakal sampurna mergo isih duwe silian nalika uripe ning alam padhang. Inggih. Inggih Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Syukur Yayi. Yen to Syadi wis eling Purwodaksina, pun Kakang melu seneng. Seling sing eling muga tetep eling, sing isih tetep lali lan gethem-gethem kepengin dadi srana. Mateni pun Kakang apa dene mateni Kakang Semar ya wis ben. Ora usah mbab untuk gagas. Kowe bali marang Madukara, sing gelem bali ya ben bali, sing ora mulih ya wis. Kakang Semar, Werkudara Janaka wis eling kan kewajiban kasatriyane Dewa Buddha kaya kula sing methuk ke aneh-aneh to menawa. Thank you.
kowe Bratayuda. Jarine kowe areng ngrengkuh Pandhawa manunggal karo Kurawa. Syarate wurung Bratayuda kudu dacrana patine Semar. Areng mateni Semar kok dadak nyilih tangane darandaraku Pandhawa. Kowe ra wani mateni aku ya. Kowe ra wani mateni aku. Mergo kowe ra weruh saklare. Ayo muni. Ayo saiki sadu arep gage aku patenono kene marganing padu gang kowe lah. Cahyane wis ketok. Pendeta tua kok untune wutuh. Cetha nek kuwi panjalmane manik moyo. Inggih. Kakang Semar kula sampun tobat, kula nyuwun pangapunten. Sik, sirmu piye? Niatmu apa? Inggih krana namung nodi dhateng kekuataning para Pandhawa. Nek ming nodi kekuatan ora tekan semono nggonmu gawe. Arti sampai kau supaya iso dadi Srana Pati kulan sedane sinuwun Darawati dipun tangisi Pandya Bathari Durga kalian anak kula pun kala kakang. Wah, ngapa nangis? Inggih krana dereng saged padus teduh monggo tedhanipun tiyang Sukerta. Kula mboten badhe saged damel pejahipun Pandhawa ingkang pranyata menika titah Sukerta menawi Kakang Semar tasih sugeng. Ngono ya kowe, aku wis gelem urip ning donya. Dadi wong kere dadi gedibal. Kowe urip ning kayangan kepenak dadi dewa. Kowe karo aku isih mendem rasa sengit. Kowe karo aku isih mendem rasa ora seneng. Nganti pirang-pirang cara tak gunake kowe ngajab atine Semar. Iki nek perkara iki tak aturke, pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal kananmu piye coba? Aduh. Kakang Semar kulun sampun ngantos dipun aturaken dening Kanjeng Rama pukulun kula sampun tobat. Kowe sengit karo Semar ning Semar tresna karo kowe Manikmaya. Nadyan keluputanmu marambah makaping-kaping aku menehi pangapura ndang Bali. Engko nek ujug-ujug pangapura aku ilang, aku tegel karo kowe, kriwikan dadi grojokan lho. Kawan Dewa Budha Ical dipun kedhepaken mboten ketingal. Terus niki pripun? Kenceng Bratayuda dinten menika kakang Penemban. Ayo nyawi jilin negara Ngastina. Wah, Kurawa akale licik. Jagat tumungo-mungo paneng sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung. Thank you.
Werkudara piye? Aku nyuwun pangapura. Dene aku wis mentala karo kowe. Durung nganti lakon Dimas ing wigati bejo bejane sing lali sih bejo sing eling kelaran Raspada. Yo. Mula si adik kudu tansah eling lan tansah waspada kalawan gelagating swasana. Yo, Kresna kakangku. Muga-muga katentreman iki bisa dayanana tentrem selawase wiwit dina iki nganti sak teruse. Kresna kakangku yo. Gandeng sedaya sampun madhang eh. Monggo sami ndedonga sesarengan mugi-mugi benjing-enjing menika plethek ing surya ngantos sak terusipun sedaya manggya kesaenan manggya kesarasan kawijengan lan katentreman boten manggal setunggal menapa jagat supados padhang trawangan boten peteng kados mekaten malih menika ndonga.